Wingi kula ketemu kanca. Dekne saking wedine pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali kok sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Ini sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wong e khusuk lugu. Wah, matane wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler nang Yogya terus ketemu wong. Jadi sauri-uripe tirakat. Mau kepengin mati nok, paham? Mau kepengin mati nok, matane wong. Terus mimpi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan saya kan udah mati, bareng lagi kayak alamat es grogi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten kula terangno. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngrasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngrasa mok sakdermo. Ubudiyah ngrasa kemawula, ngrasa mok sakdermo. Kemudian ngrasa sakdermo, ngrasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah, itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah kadung kozab, ndak wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning pangeran. Ya wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning pangeran. Salerian sing tahu kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Nah ceritane ku ya lucu ngene. Wis mbok ngambung bodoni. Jadi walhasil dia niku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo. Wah, Mbak teng lebet langkung sae. Areng ndak jero napa? Diampun. Tapi wong sahabat iku saleh-saleh. Ngono iku lapor nabi ne. Pusing. Nabi ne ora madun, dadi gak bagian, Pak. Karena nabi ne madun yo parah. Nabi ne ora Mustafa dadi yo semenengan. Walhasil kanjeng Nabi ora iso jawab. Muni di sepura nek dene dhewe ngrasa ora pangeran. Kanjeng Nabi kan ora di otoritas nek nyepuro ta ora, dene dhewe ora pangeran. Enteni aku ora entuk wahyu. Kanjeng Nabi kok pusing dene. Enteni aku ora entuk napa? Wahyu. Walhasil wali zaman iku tetap dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, iku statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane napa? Pangeran. Digelem ra digelem ya fa'ina tadzabur ke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran wis ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok, engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi ora usah kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing umumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing umumno, kawulaku sing wis tau bedik-bedik, kowe setiap saat balik tak tampa. Nah, setiap saat balik napa? Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamat sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi cara ini sul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya hikamu penuh optimis. Jadi kowe nek ndelok dosa nganggo model hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya, paham? Mulane kena nyiksa wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak gento meneh dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dekne nakal, orang kowe ora usah ngukumi sul khotimah. Anggap bae
terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono ulama sing waras ngoten ya. Ya ono lah. Oke rasa protes. Lho ilmu kula ora ngoten lha iku resikone goblok paham. Kira rasa protes aku lho ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke rasa protes paham. Lah saiki tak anekno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Misalnya kayak gue mati pas ngambung bojone kok. Tapi harus yang gelem. Butuh kelainan. Gelemnya butuh apa? Kelainan. Niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhfif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dan anggap saja ya Allah kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kok. Jadi kenapa mati rasa nangis kan? Jadi sampai mati, ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya. Dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula ampun mati. Kula boten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora mahsyar. Nak ngono yo gampang ya urip paham. Itu pentingnya ngaji wong waras ngaten iki sampean ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nek masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, ora usah terus-terus balik. Pangeran cek nampa pintu to. Utek nek saya lek ngajaran udah suudon, yo padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne sane suudon. Isane napa? Lho maksiate sampean apa ono sekono tak warai. Ra jo pinter dhewe-dhewe. Ayo ono sing maksiate krono tak warai. Jo pinter. Ayo mahasiswa do pacaran apa aku tau marai. Sing marai sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marai sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning pengen. Jadi misalnya kiai pangeran moho pengampun kabeh dosa itu sepuro ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Jadi kiai ngadepi wong sing wis ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya masih ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ono kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine sapa? Jadi kalau dengan teori ini, kemungkinan su'ul khotimah, artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon be pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek kowe penuh dedikasi be pangeran penuh husnudzon, misalnya ke mas mati sing dilalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah, kok jenengan akhiri Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut. Ono tak dire lho, Pak. Iya kan ya. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten berlan. Jadi Kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takut, tapi nak mati bojoku rondo urip nelongso. Ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kula nganti saniki termasuk kiai sing rawati mati. Kocok-kocok wis repot. Gus jarang Gus ulama ana kaya sampean. Nak mati ra ono. Aku zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, aku cek urip kaya ulama kaya aku kangelan mono sapa? Mati kowe ono-ono ae. Wingi kula ketemu kanca. Dekne saking wedine pangeran.
Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali kok sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Iki sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wonge khusyuk lugu. Wah, matane wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler nang Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi sauri-uripe tirakat. Mau kepengin mati nom, paham? Mau kepengin mati nom, matane wong. Wis mimpi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan saya kan udah mati, bareng lagi kayak alamat es grogi. Kayak gua aneh-aneh wae ya. Tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda gak. Aku wis ora urusan wis. Urusanku mbek pengen. Ini Israel mau utusan, mau napa? Utusan. Lha opo kowe darani Israel sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah lha opo. Aku wis pokoke terserah pangeran, ora kepen mati, ora kepen urip, ora kepen popo, wis pokoke terserah pangeran. Para dene iki ada ketemu malaikat Israel, ketemu liyane ya kena. Juga sudah mati juga boten, tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusyuk-khusyuk ku aneh-aneh, takokane ku aneh-aneh. Semipi dituwak wil sepine macam-macam. Ya itu tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya muamalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin. Tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati, siap seridano. Kabeh ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah, Gusti, segalanya sudah kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggali, urip kula nu potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Wah. Ini kena delok ngono ya gampang urip, no. Jadi kalau ke dosa anggap saja kuwi dosa terakhir bagi kan. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong iku wis bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan duwe kesadaran, terakhir duwe kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ra siap mati. Malah pangeran diprotes to, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes dia gotok dari pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat, ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya mabuk, mati, pas mabuk. Gusti kula mabuk, pas mati ki Gusti cocok, mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok, mari napa? Mabuk malih. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang teng Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatu, nabi khusyuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa, sauri-uripe buantan bulet. Nabi Musa nabi te bulet. Sing protes pangeran. Nabi Isa nu khusyuk. Khusyuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Dia istiqomah, guys. Beliau itu baik, beliau secara Kiai Jawa khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang Hawariyin itu ganteng-ganteng. Nggih ganteng ora ini resik, ora tau nyabur atau ngeflash, pokoke tiang soleh Pak Rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ana sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong napa begundan niku risi. Risi kok resah ngono. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Dadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah?
Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Tuan, jarene jeng. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumin. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundalu tak angkat dadi wali genteni dhekne. Dhekne tak angkat dadi wong biasa, liap tadial amal. Dhekne amale zero no. Kon mulai kon apa? No. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Dari Allah kau doning isangin. Aku tersinggung dari pangeran. Aku tersinggung. Aku pangeran rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik dari ternyata cara pandang Tuhan dia ini risi. Si wong soleh risi, pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirahku dibatas. Kamane maghfirahku diatur-atur dene. Ternyata pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekeki hidayat ning begudal iku duwe indikasi apik sampai dene isek mahabbah sauk bronto ning wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang itu banyak orang-orang soleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marani wong soleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmat Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin wong kowe diparingi tobat pangeran. Orang mungkin jadi pangeran wis apa. Ternyata pangeran tersinggung. Mergo hak kepangeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih. Niku ketika Imam Muslim diriwayat, "Man dzalladzi ta'ala ala fulan Allah asfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbattu amala." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nek aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapai malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di Nabi sak ndure kiai, paham dene? Nabi sak ndure, sak ndure mertua, sak ndure macam. Ari kudune patute Nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua sak ndure kabeh. Itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Said Hamzah itu ahabun nas ila Rasulillah. Ahabun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu ape bejo. Gamane ape untuk hidayah. Malah dadi asbabun nuzule la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibah. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Dadi pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno pangeran ora iso mat. Nek soal ke ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Ketika Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno nek Nabi ya Nabi tok ora pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat malah diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk napa? Hidayat. Mane kalau dadi kiai tenang mau. Artinya tenang maksudnya ya rapati wani, dongane rapati wani buan. Lah Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe pangeran kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti wae kula ngati mati sok nggih ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Pemanten kadang salah alamat iku mau batasi rahmate pangeran. Nak maksudno batasi rahmate pangeran. Paham? Nak dongano hidayat marahi pangeran. Barno wae malah enak. Dadi senapa bar. Lho soal kula tetep donga iku nunjukno kaku kawula. Paham nek cara tasawuf donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani teng mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para pangeran itu penuh optimis.
Penuh napa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir monisul khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu soal khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lu si dia ini andekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti karena berakhir segalanya. Lu umpama dekne ngono malah apik, ya paham? Kok malah kecet-kecet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, lha iku mari perkara. Paham nggih? Lah akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citane dekne kan kepengin urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih apa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama riyen itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan takufu syarraka 'adin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Jadi misale wong kan iso ngukur. Misale biasane wong saleh iku di penyakit gremeng mbek hasud. Wong wong begundal di penyakit misoi mbek nabuki wong. Namu balik di penyakit melepuk. Misale wong sugih kadang di penyakit medhit, wong kere kadang di penyakit drengki kan iso ngukur dirinya masing-masing. ABG di penyakit pacaran misalnya, semua kan iso ngukur masing-masing. Jadi misalnya kue pacaran, terus orang nganti kasil kawinnya, alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya, jadi anggap aja untuk kue napa musibah. Jadi dengan rantok kue berarti musibah itu tidak terjadi. Kira ada kiai yang ngono. Iso wae Gusti kula ana dadi kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok mboten dadi kiai dadi sesat piyambak ora baca. Sesat piyambak ora apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalane nyaman. Segalane napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takuf syarra ka'aninas, niki cerita ilmiah. Kaya nek ora di dhuwit den ngakoni ilmu ki, sampeyan dadi wali murah meriah. Tapi tetap napa? Wali. Ya ana cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan takuf syarra ka'aninas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ana wali nak rino poso nak bengi tahajud. Wah, pokoke nganti bileng. Wah, sebetulnya ibadah. Jenis Mustafa aku perang kesel. Walhasil dia takok mbek pangeran, Gusti, orang sesoleh saya itu apa ada? Wali yang setingkat saya. Mergo dia ngrasa ibadahnya sepol-polan. Didudono, ana rugen. Bareng rugen didelok, pundane turu. Dene melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Turu. Gak terima wali. Takok mbek pangeran, Gusti. Prino ya ora poso, bengi ya ora tahajud, pegawane turu kok sak level mbek kula. Ya takokno wong, ndekne turune kro. Ternyata dijawab ini malah ning dadi wali iku gampang. Di ilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong saleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong saleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek ora wong wedok ora donya, ora menungso, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misoi, ora wong wedok kadang kepengin syahwat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong larat kepengin nyepelekno, ruwet melek napa? Ruwet. Lah turu iku dianggap efektif meninggalkan semua Jadi turuku tak niati meninggalkan segala napa kemungkaran. Nah jare wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan ben turu terus. Sesuk malaikat kan takok, lho kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu. Alah salate rasa. Dari setane, alah salate rasa. Lho bukane mbek sing turu lho iki tak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi tangi
Apa Don? Terus mulang apa? Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas, timbang melek nambahi kasus. Maling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah memberi kontribusi. Paham, dikongkon nyapu bojone tersinggung daripada sekere men tersinggung wae turu, paham. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi.